swara kurang permono ming wasesa ngumrom anggumrom marang bendara rasah keselak kurang jalur. Niki ngapunten suarane rada seret saking suwera payu. Tenang wae Kang Seno. Merga corona ning sinden-sinden mboten payu. Ya ba ya. Ayo go macul-macul iso. Ya aku macul ora ngapa. Sang Dyah Ayu. Pijer ngincangake ale terus terus no sesi demang
urip ana utake demen nganti ping 4. Ping 5 sisan ya, Dek. Ora